Penonton sing nang panggung masak sing gamel Mas. Yo. Sing ndang ra ketok Mas. Penonton rada mundur Mas, sing nang gamelan. Yo. Yo. Woi, yo. Ya sekali bagi penonton ingkang rada cerah glubang rada mundur. Mundur Mas, mundur. Maju oleh terus. Tidak doblangan celeng kula aturi mundur. Yo yo. Ya.
rumpun rumpun asar rumpun aketan kayong-yung abuki srono iku ada kacangku nyawiti panemmu yo ayo ayo yo wes yo ayo yo Asaben bengi Nyawang apa? ngadeg kowe ora cangkem. Aku keri wae. Dipasnya. Utuhmu rada geser utuhmu. Ora pas. Saben bengi. Pas ora. Saben bengi. Kok sike, nggih. Dumateng para adik-adik penonton kula aturi sik ten panggung Radimo. Pedhot mangke dane ambrol nggih. Ampun ten ngandhap panggung nggih, wonten jejere panggung. Ngadeg lah anak kene nak. Ngadeg kene. Aku Aku nek dijangan iki wedi ya. piye wedine? Wedi luput. Ya ora, jenenge Mas. Yen memajang dangdut ya Mas. Yen memajang omongan nganggo ajano aku ning yo kose kowe iki toko-toko kok anduke rayo pertama kita manasan sike Sek, kowe ya sembrono. Saya pemanasan sikit. Iki kendange rong teles. Teles heeh. Heeh, kendange. Kembang wae waton. Aku no. Tak gentuk. Kenapa iki mau? Yo pacitane yo. Pacitane. Padahal we. Ada dikeprok si Dene iki. Lah wong kene sepeplek neng kok suwek. Panas udan candek lemu sing dhuwur lemu anak celenge pancen lemu Celeng nek ra lemu ya ra wangun. ya ora payu no celeng kok celeng begiking cilik hari celeng wangun ora payu ora kiri Ya ora nek cilik ki ya wangune apa ya? kiri Apa? Oke aku. Karena sudah panas. Panas udan panas. Aling.
Sawangan to, Nok. Salah aja deh. Bonamu kendangnya tengah sora. Misowa capek gunung Ya mas, ya mas, mani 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 man. Kematian wadon sarta lanang Inumane banyu yo bening. Aku ayo sampai gunung masih bersama Turunggo Kartika Budaya dan juga Mbak Ais Vanessa dan Dian Ervina dan juga saya Wang Ele-elean. Ayo. Ajago, ajago, ayen mandung tasili acape gunung. Kabeh suwung. Utekmu suwung. Iya. Basahkan lo. Mulane datang minggir mayang ana kuwi. Wis mayang, itu kenang-kenangan saka jalan ning nat ora apa-apa. Ora apa-apa. Iki rezeki sing didongdong saka Turangga Kartika Budaya. Ah, ya yo. Syukur bisa nyawa. Aku yo.
Yo. Bedek teman 20.000 ne ya. Ra mampu gaduh sini apa-apa. Sek udah tak cukup meneh. Syukur bisa nyawa aku Gunung desa kaki retno. kok malah kabur. Masih Mas. Janda baru, janda baru. Rondone mau nanti cerita. Sek tak ngepek. Rondone mau di. Tak ngepek. Jandane mbok Rondone nanti. mau di. Ane rondone nanti aku ora ngerti rondone nanti mau. Yo, iki dumateng mbak-mbak mas-mas adik-adik iki. Sing ten panggung kula aturi medhal mawon. Monggo iki. Iki cita-cita Thailand iki kok nyawer aku ora. Udah jebol Mas, panggungnya Mas. Ya, Mas. Oh. Janda baru. Janda baru ini lagune sing kaya apa, Mas? Rondono sing ngono kae. Sek-sekan, Mas. Heeh, ngono kae. Iya. Iki aku ya, Bro. Bro, iki aku ya, Bro. Ora mampu ya, Dek. Dekatik. Ayo Mas, yo, janda baru. Janda baru. Rondo anyar lho, Mas. Sing rondo ndi ta? Nanti toh, sing rondo mana nanti sing rondo? Asik yo. Rungokno. Dekan jenenge katik-katik. Ada kedekan. Oleh. Dumtak. Ah iki ora garek dentak. Ada kedekan, jantungku deg-degan. Nalikane aku keobrolku kabare. Duit iki, duit. Tratapan Mas. Ngomong iki. Sek SS audio sound system hati-hati mengkomekmu krowak lho. Orang masih untungnya lah jadi enak Mas. Tratapan